Ayo like, share, dan subscribe video Jawa Desert. Dan jangan lupa bunyikan lonceng. Tane kowe iki menurut sampean piye wis? Menurut nyong sampean kudu balikan maning karo kanca-kancane liya. Tapi bre yo nyong bingung kuwi nek ape balikan karo kanca-kanca kuwi bingung gak sih? Piye carane men kanca sing biyen kumpul maning ngono lho. Oh wis, makasih ki bro atas masukan. Aku tak lungus yo. Wis dino. Bre cuk. Kene lagi lu kerjaan kok. Lah emang aku kerja apa? Ki ngeter-ngeter surat, kene disake kok. Titip. Sesuai nyong. Nyong. Surate tolong dikirim ke maring bocah-bocah si mau aku ngomong. Oh iya. Wis, pikir kering kok intine kelar den masalahmu gampang wis kelar urusan kiri. Ya wis, tapi definisi tak dek. Astagfirullahaladzim. Selamat nulung. Kon sopo mikir awake dhewe peduli karo kancane cangkrik. Sopo kowe namanya nyong? Hoi. Pikir apa sih gue? Ngobrol Mas, ngobrol. Mana ya gue? Boten Mas ki aku ngangkar aja apa ki kertas surat. Surat apa ke? Segitiga. Surat apa tahu? Apa maning ge? Orang lo bocot teo. Surat penting. Bisa bocor ora? Arang-arang nyolem bagi ngeterake nih. Kami surat di sini apa ya? Nama penting. Ya jelas aja. Jangkrik komplayu tak doyok ki. Kena kowe, wong kan sono mlayu lain kok ora kowe. Go. Keping mlayu napa? Lah kowe mlayu nyong melu mlayu ra. Kirane kondan. Iya, lah napa? Ki ana surat. Gene lagi luru masalah kok. Malang surat. Oh, dadi kowe iki lur masalah marang kae sampah. Yo iya ra menule masalah. Surat apa ke? Dah, isi mending luru masalah timbang teko kok iye. Ceritanya saya pernah berjuang. Oh, mandi disit. Priye sih njaluk tabrak apa kepriye? Mirip ke? Ya, selamat. Muka Anda mirip dengan ini. Ya, ini Anda mendapat surat. Surat apa ki? Alah, surat ora penting kok, wae nyong. Oh mana ini? Orang penting teo, orang ngerti nyampe ngapel, orang ngurus ya. Kencan dia enak. Aduh.
Aan penting para sih iki. Tapi kok pacare nyong priyeng kok. Masuk nyong penting akeh awake dhewe. Lah, bodo amat ah. Konco-konco nyong padha teko poros ya, tak surati kuwi. Bangun wae. Bocah sekolah kok penggaweane kelamun. Belajar malah kelamun. Mat. Mereka gemangkat. Kenapa sih? Sampean kok bisa nemai dodo? Nyong kuwi ana masalah, Pak, karo kanca-kancane nyong. Emang masalah apa sih? Bocah cilik kan ada masalah. Nyong ning tua bakal masalah kok, Pak. Enggak masalah kuwi masalah apa? Cinta. Bunuh diri. Gantung diri. Ngapain? Mangan bae. Nggih, Pak. Nyong kuwi kanca. Lagi podo jengkel marang nyong gara-gara masalah sepele. Emangnya masalah apa? Ini niku yo, Pak. Podo bubar ini podo bubar kabeh, bubar. Emang apa sing bubar? Yo kanca-kancane nyong kabeh, sing bikin karo nyong podo bubar kabeh. Dong. Pokoke sanggar ana awalan ku mesti ana akhiran. Kowe aja nyerah kok ketok. Kowe gawe awalan maning sing luwih apik. Terus pertahanake aja nganti bisa bubar kaya iki maning. Oke. Kanca-kancane yo iki bae. Gedange maknyus pokoke. Mangkat ngono wis. Maksudnya apa? Kok nggak gedang? Aku kuwi sebenarnya Apa? yo Sampeyan mene ape ngair rezeki dumengkene bubar. maksud aku kuwi yo udah kuwi sur. Aku kuwi Arep selamatan. lah nyong kuwi ape jawab. Oramu aku ngomong deben kok. Cangkemmu nyosot terus. Ki, sakjane nyong men kuwi yo ora niat apa-apa, mau siji. Niki ne kadang salah paham menjadi musuhan. Lah ki nyong kene pendeke dadi siji maneh. Mendah balikan maneh kaya sing awale kaya apa mau. Balikan. Emang mantap. Ki nyong serius. Ya wis lah, iki daripada arek pangan kita. Gedang wis dipangan, ki balikan apa ora? Balikan krono gedang.